Ciber kayak kowe, wah kowe seorang delok TikTok kowe, wah pae to. Ora, aku ndelok e kamu. Aja ngono ta. Napi ya ta. Aja ngono ta, iki nang nggon tempat umum. Lah terus. Jongko bae nek nang mburi. Gak bahaya ta. Aku nak krungu wong muni lho gak bahaya ngono iki tak saduk lambene. Ayo karo jare ora. Are nembang apa sayang? Lho. Oh ya ora to wajare nek apa wong tuwa karo apa sing luwih enom ku ya ngono kuwi. Ha iya. Ngrasa tuwa apa? Ben aku wis luka kene iki tuwa. Ha iya. Iki sak kerep rencana pengadaan seragam yoga, lengene cendhek kabeh terus mburi warna oranye lho terus mburine tahanan bojo ngono. Saben wong ana nomor punggunge dhewe-dhewe. Tenan. Sesuk arah koordinasi ya. Porsan iso kok kabeh wis pokoke. Saya dalu. Para ras apyor sorot lintang kanggo madhap testesonyo matya ratri lumreng gandaning puspita karang yebaning putyane ira sang dwija woro mrengeng oleh swaraning matu pronto manungsung sarining kembang oh sirep ing jagi pangarku kupantos sing dalu jroning ratri dreweneng ingkat carita amung sang Hyang Pratangga badhe jedul saking brang wetan kalengan mega sarta gunung-gunung marandhering kang bisa merbawani jagat raya dupi tantas sing kamantian dewasane wau kawususe manjinipun sing anjing guru-guru sukra mangkara tumpak menta tete tete kan apa sumawra cita anggara rakata buta maisara spati mintuna eka dwi trincatara bonso sacapta asta nawadasa ungung apa tanda-tanda ikan guru-guru nalikun semerah mungkin hari yang hormati wijelar wapono kawan kelurah Semar Bodrono kelurah nolo garing kelurah Petruk Kantong belum semawan kelurah Bagong naliko semanten sami kujikan madani ngelas rorombo kucapin mangki medal telata ngeksi kondo di langit
mambang tepas layan tanpa pamen catatane mau goleki catatane alhamdulillah nggih nyuwun pangapunten nek Petruk le medal pun jam semanten oh iya ora apa-apa jenenge iki wayah-wayah hae kok dulung dhewe-dhewe ta iki ya gentenan to ya wah jan. Ya ki ngonek-ngonekne selendang biru ora ono sing ngempul. Oh iya. Matur sembah nuwun nderek mangayu bagi awit sampun kelampah. Wo wis ora ono wong. Eh wis isih akeh sing. Wo isih nek 100 wae ono. Alhamdulillah.
awit sampun kaleksanan inggih menika launching badan usaha milik kelurahan bersama utawi BUM desa bersama matur sembahipun sekabupaten Gunung Kidul eh. Enggang bahkan kula namung nderek jurung mamuji kemawon jurung mamuji mugi-mugi sedaya menika kula wau saged migunani tumrap sedaya para warga masyarakat ing sak Gunung Kidul ndayani tuwin saged memfasilitasi sedaya kemawon ingkang betahaken lan saged dadosaken berkah barokah kagem para warga masyarakat kalian BUM Desma matur sembah nuwun jekal semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki sowan Semir kae sajak ana wigati matur nuwun iki urung apa-apa kowe arep tunjung matur nuwun ning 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 nong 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 sapa kae sing nabung kae Wadipati Ayah Griwa iya. Iki karo tak kenalke Yoga ya mbok menawa warga kene wis padha priksa karang yo. Yoga-yoga kuwi sabane turut TBG. Turut TBG nggon gudang kuwi lho nggon kabel-kabel. Ngrikiti kabel. Wisik. Ah, wis ana kowe wis genah wong kowe pengurus kene kaya. Wis ora tak kenalne. Sing ngempol kae mbok menawa arang-arang sowan mrene ning TBG yo karang yo. Kae piyayi Mrebah Sendang Tirta. Mbok menawa. Wong Ngayodya Karta. Terus kae sing lagi teko iki Mas Pinto. Piyayi Nusa Kambangan. Iya. Iki sakrep rencana pengadaan seragam yoga, lengene cendhek kabeh, terus mburi warna oranye lho, terus mburine tahanan bojo ngono. Saben wong ana nomor punggunge dhewe-dhewe. Tenan. Sesuk arah koordinasi ya. Porsan iso kok kabeh wis pokoke. Kadhep tos maeku nyawang sendang biru. Yoga, ayo apa? Yoga ki anggere kompak. Anyelai, nek ki pol lak kon ngono, anyelai. Kowe ki pol nek men arep apal larasan, kuwi gender kuwi pok lebur terus pok ombe, engko mendarah saking larasan. Jadi metode pondok nek arep ngapalke Quran ngono kae utawa tulisan bacaan tertentu engko diobong terus diunjuk engko iso apal nyelaki monggo mbagi kasep apa kajengipun apa kajenge kayune kersanipun Mas Roni kersane seneng. Hai. Oh iya monggo Mas Mas monggo Mbak Ron apa Mbak Anggi iya Mbak Anggi napa Mas Roni? Jenengan Mbak Anggi to. Pol menengo wiwi-wiwi ditunggoki bojomu ora.
iki ngene iki sengaja aja kompak ngono lho. Men Mas Ron iki salah tingkah. Mangga. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki. Hari ditunggoki kangkangku ngunut Mas Gilang iki engko tak kon mrono tak kon live TikTok malah dipenelengi aku ora tekan mung cendhek baten setiamu ora tekan baten setiamu. Selendang biru, iki ana sing gawa buntut barang iki ta cah. Mangga Mbak Anggi langsung di apa masukke serepek. Tetap penuh janjimu selendang biru. Nyewuk seorang ngawur ya ben sing nyeseke aku sing nyewuk ya aku waya reking pokoknya iki mengko to reng apa rencana iya ya ora mung rencana iki mengko bakal kasembadan nalikane wis songo karo menyura ayo demong iki cepete kaya kenong waya dadi sampah songo kae tok tok dulek ne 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 no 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 ne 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 ne. Haiya wis pokoke men nganti nyaran nganti kaya wong apa epilepsi. Iya. Aku seneng nek ngelarani wong kuwi. Ya ora apa-apa. Ya ora mung mergo sekedar sia-sia iki ora. Ning wong kono kuwi aku ki ndek tinggalane ning kono. Haiya. Ki urung dibalekke. Ayo dadi ya le nyaur ngono-ngono kuwi. Haiya. Njojo kaget. Haiya ora apa. Gulanuan tuh, monggo. Wes jan wes. Ayo karang nek. Wes esuan ini gue yuk karang usumai ketiga. Aiyah, mukanya adem. Aiyah. Yura mokal kali. Yura mokal ora ora aneh. Iya. Karang ini ketiga gue gue jan adem tenan. Adem tenan. Iya apa? Sindan sindan dari dari nguyo. Aiyah. Ngapa Bimo ya yo? Eh, utuh deh. Kakang nih Bimo kok kayak. Aiyah. Iki mangun apa mundutan? Apa? Pelok ladase. Oh iya. Panyuwunan. Oh iya. Iki panyuwunan. Ha iya. Saka iki lho sing gawe keprakku iki. Oh iya. Mas Dewa Agung. Heeh, Dewa Agung. Iwang Pikulun Bathara Dewa Agung. Oh iya. Mas Dewa Agung. Iki si piyayine nonton mriksani streaming. Ha iya, sinambi ngopi. Heeh. Aja le. Iki aku wis rada suwe sawetara ora ngrungokke suarane Mega. Oh ya, kon nembang apa? Ya tak kon nembang apa dek iki Star Quest. Wo Quest Star. King of nguji wit. Ya nek wedok ki Queen. Wo ya. Ya rajane nguji wit anu nguji wat. Oh ya. Ayo ngadeg. Ndung mendung. Kok sageleme dhewe ndang ndung ndang ndung. Ayo tak celuk Mega malah mendeli. Ayo.
Wah, tetap ngedruk bumi. Ayo. Ayo widayane ngono kuwi. Nggih, ngaturaken wilujeng Enjang. Eh? Lujeng Enjang Mas Dan. Oh ya, rada ora krungu. Oleh kowe muni Mas Dal meng tobatin. Ya ora. Yo. Pagi juga, Dedek. Ah iya. Are nembang apa sayang? Lho. Oh ya ora to Pak jare nek apa wong tuwa karo apa sing luwih enom ku ya ngono kuwi. Ah iya. Ngrasa tuwa apa? Ben, aku wis luwih kira-kira tuwa. Yanti jan. Iki nguji wat. Oh iya. Ngagem bawan apa mboten? Kaya nganggo mendendi ber. Ah iya. Iki sih berndelok ora iki takon ndelok streaming. Ha iya. Siber wingi ngejak aku nyate. Ayo ya karo si kakangku Hanan kuwi. Ha iya. Siber niku sinten ta mantar? Eh? Mantar. Siber kae kowe wah kowe sok ora ndelok TikTok kowe wah paet kowe. Ora aku ndeloke kamu. Wah. Aja ngene ta. Lah piye ta? Aja ngene ta, iki nang nggon tempat umum. Lah terus. Yang kok bae nek nang mburi. Gak bahaya ta? Aku nak krungu wong muni lho lho gak bahaya ngono iki tak saduk lambene. Ayo karo ora. Ayo berarti bawani. Ya. Duh ni Mas Mustika. Ning juang. Ning wang. Ning wang. Bisa tahu, kui karang wong, ya wong kui nak jahil tur nakal. Kayak dalange ta? Ora. Dia nabuh kendang. Terus? Terus mik kendang nu kui diinggono, berarti perwang kui tukang eson bu, opo? Nyeni. Nyeni. Dendri ber. Aja. Aja kayak ora malah kini kini kenteni kama. Tolonglah
rasakan sama pan suaramu ber piye apa ora tondang dutke apa ora to langgamke DJ pas ora sisan metal halo Bima wah oh itu kakak eh ora turu to kowe yo eneng kono wae ya. Wis jasan urung kowe. Wis jasan urung. Njaluk Kak, ngono lho. Nah. Ya nyang ku jasan yo. Nyang e. Ya rene. Ranting, ranting. Ayo saiki to yo. Nek mengko wae dienggo aku lho. Bimo e. Nah iki lho. Ah. Salaman sih, karo gue jauh wes kono. Aja, ayo metal, lab, kunci mati. Bapane Wisanggeni iki apik tenan. Kok lahir Wisanggeni piye to? Ya. Bayi tabung. Jenengan ki pun rampet le ujian, Mas. Wes, lah kok piye? Oh, ganti aku ngono lho, Mas. Ya syukur.
semangat ya ujiane. Ora oleh. Iya, makasih. Ora oleh kendur. Mulane engko aja tancep kayane aja esuk-esuk aku ujiane. Eh saiki engko to. Oh ya wis. Iya. Wis kek bar iki kek kowe kek tunjung. Tunjung ning panjang. Karena kancamu. Kakak, di wong engke. Iki malah paing. Ke sana pun sing semangat lo ujiane kowe sinau rong ora. Lah iki lho nggowo nganu soal lo wis tak garap. Endi ora? Ora ndelok, ora ndelok. Salah kowe. Ora ngono sok ngawur kok reti salah ora piye. Oh salah. Oh iki oh gampang iki. Heeh. Gampang. Iki digowo nggo kepekan. Ya ora. Tak belakane ya Pak Bu Guru iki do mirsani. Nggih. Pribat. Aku ingin garap bahasa Inggris gak mau kepean ge. Tenan iki garap IPA gak mau kepean. Terus gak mau kepean biar bahasa Indonesia gak mau kepean. Jadi A B C nunggu tak tulis murka kan soalnya harus tahu digarap. Lele. Oke kameranya nyoteng nih. Nek aku guru nih rata unggah ke. Wah. Yo cacing ketuan gue iki gue ya. Lele nek aku guru nih kan iso ketemu terus. Oh lalu, iya. Jadi rata unggah ke. Yo. Ben suwe. Wah, lek surawan. Iki lagu nggo jenengan iki, Lek. Sampun Mas Dam. Matur nuwun. Heeh. Kek lungguh awas. Awas, awas. Ayo, kuwi urung puas lho kowe. Apa? Mergane sing ngedram isih ndek utang karo kowe. Iya. Tagihan lek. Wah, kowe syukur ora ditagih. Ayo, ayo sowan Bapak. Iki Mbak Yoga urung nembang ki. Eh, ora ngono. Iki bukan soal siapa-siapa yang belum nembang. Jadi belum nek Mas Indra peka. Ayo. Dek sayang aku kok. Anjur arep dadi semplok to kowe. Ora ngono. Ayo. Caneng. Caneng naloko kati langit mung semua
sang maha yogi sawasnya semati ung mung kweng pacrapaan Pacrabaan tan wani ningali ngali ong madaring sasangka Oh.